rodok pinggir. Mulai. Ayo. Rodok mundur sih.
ngantuk mas mambengi melek sing ngendang ngantuk mambengi melek ayo sing tenanan mas nyabut kaya mas ayo Cik, ini apa? Apa ya enak atraksi ngono kuwi ndak enak lho, Gus. Atraksi yang ngeler lato-lato iki apa ya enak to? Kowe ora ngeler kan? Lah nyapa? Kowe ngono jenenge atraksi zaman dahulu. Zaman dahulu. Lah lato-latomu kok ler kok. Rumah saku. Iki pajak mumet apa piye to iki? Lah nyapa? Kendang kok ganti kabeh. Loh. Kowe ra ero to? Raro. Kowe nyapa mergane panjake ganti ra ero to? Raro. Mergo nyapa kowe roh nyapa? Ora roh. Ya. Iki tak kowe. Jan malam hari ini luar biasa. Luar biasa. Enek socle barang. Kok sople lho? Lah iki marai meriah iki. Ya ora apa-apa. Iki loro iki marai meriah. Ben apik kok. Acarane apa kowe ngerti? Loh. Aku ngerti. Apa? Syukuran terope aku. Terope. Wong kena enek banere kok ngono gedine kok. Halah iki lho, sedot WC. Iki udah banner lho. Iki kudu banner. Lah tak kira nek iki banner kok Kelompotan bersih-bersih. mosok sedot WC ya. Udah. Halo. Bah, lah kalau genah kalau. Guwedi. Kebiak apa iki? Kebiakan reok. Kebiakan reok, Pamongko reoke oke, dadine digebyakne. digebyakne. Reoke jenenge apa? Sapa mang? Reok Ponorogo. Tak tunyo kowe kok. Anyar lho. Reoke anyar lho iki. Iki ngono reok anyar. Arvin. Kalau SP. SP, SP. Apa? SP, Arvin. SP, Dadake sing ndi, Mas? SP, SP, Apa SP? Oskadon SP. Apa ya? Oh, iso. Ngartekne iki ya sing apik Oh, kok. genahe kok ngono, dadake apike kaya ngono. Sing ndi ta? Lah kuwi lho deloken. Ndi? Lah kuwi lho. Ingkang niki Pak nggih. Nek niku. Oh, sing putih niku nggih. Nggih. Tenan ora nggih to. Nah, sama niko gebiakan reok. Nggih, Mas Arvin. Oh, Mas Arvin ki jan luar biasa. Arvin. Gawe reok. Gawe reok kaya ngono apik. Gawe reok ana apike bari ngono digebyakne Gus. Gebyakne. Iki bengi luar biasa loh. Mas Arvin. Jodis. Nekane kanca-kanca reok mumet kabeh. Lah tak tunyo iku. Lah piye ngendang Lah yo makane dijenenge SP, SP Oskadon SP. anane Oskadon WC sedot WC. Iki yo dipasang ngene iki sapa sing pasang? Ora umum. Awak dhewe kudu duduhne sik. Lah yo Bar dudone. Dongakne reoke. dongane reoke. Lah iya ngono. Ayo digasne. Ayo. Temek-temek. Oh iya iki ganti kendang Apa? iki etes. Sik enom ya etes. Ates. Ngelek bareng atraksi yang meleto kabeh. Ayo. Lah kowe kok puwenak nyendene Mbah Soinem.
Wong kok iso gregetne wae kok iso. Tak omongi lho. Kancane delok reyok batur-bature lho. Teman-teman iki delok reyok. Sapa jenenge sapa Mas Gus? Jenenge sapa? Jenenge sapa? Bae jenenge sapa? Sapa mang? Malah ketemu Soinem. 6. Delok reyok kok bunyi ngono. Heh. Lho kancane delok reyok kok bunyi. Lah kowe ora ono nang ngene iki nyapa? Nyapa? Lara utu. Anane lara utu diwehi oskadon. Wis urane. Wis sajan. Bu, niku lho sing ngeten niku lho. Endi to? Napa mambure mason to? Tutupi ae. Bu, alah bature ya ana Mas Gus dadak-dadak Sapa? Mesti anu lek kateme utuh. Ala uduk kae. Sapa? Ayahku. Masa ya? Kae mantan. Jajal celuk. Heh? Celukan. Ngelok oyong bisu. Yumi. Ya kamu Yumi lho. Untune apa-apa. Ya didongakne. Nak didongakne apa to? Lho lho reyoke iki lho. Reyoke tuh aku atraksi kowe urung kok iso. Oh kon atraksi sik. Heeh. Lah mbok Bapak Ibu sedaya mawon Mas Agus atraksi nggih. Bapak Ibu sedaya mawon ingkang teng mriku atraksi sedaya nggih. Mas Agus kan dereng atraksi. Nggih. Lah nggih sing teng mriku Mas Agus dereng atraksi Mas nggih. Niki lho. Niki. Jalan samblek yo. Aku ki duduhne lho, Gus. Mangsamu. Ayo. Yo. Keren. Ayo Mas Dolan. Mas Agus. Jan, kadung tak cedeki. Kowe ngerti awakmu ki rono nggone yo ngatemi to. Lah aku bareng nggone yo karo sapa iki jenenge Sarimi iki lho mikir gendeng. Hah. Ora niku ngono rek. Nyapa? Lah aku teko kono ora dirangkul ora. Lho nyapa? Ditekek. Jan gregene apa yo? Yo aja nekak lho. Sesone patenono. Mateni lho. Aja ngono. Sing ngajeng niku wau ngerti ora kowe? Sopo? Ditutupi terus, Bang. Heeh. Alah padene anu nutupi bengesane ngampe abang to irung. Iso to? Ya. Iki lho Bu iki. Masa Allah. Lek Jan. menamu piye? Heh? Sing wingking. Nggon aku ora lipenan belas. Lah lek ora lipenan berarti gawe parfum. Parfum Teko kono ambune apa? koyok. Lah. Iso koyok. Lah piye to mangsa? Rumah sakit. Oke, tepuk tangan, Bu. Luar Allah, biasa, Jan. Kan ibu-ibu yang ini seetes. Etes. Teman rapi sedaya lho. Rapi. Ingkang mriko, ingkang mriki. Ya. Anu mbae. Nggih, Mbah nggih. Enek mbori dhewe. Iya didengake. Iya didongakne. Acarane mang gebyakne reyok. Gebiakan reyok. Oh, reyoke Mas Arpin, ya toh? Iki panjak bocil bukti kok nyauri. Mas Arpin ya toh? Mas Arpin. Mas Arpin Iya, Mas didongakne muga-muga reyoke awet. Amin. Muga-muga koncone akeh. Iso guyu rukun. Wes terbukti. Koncone semene mbane. Nah, luar Iki lho. biasa to. Mas Arpin jan luar biasa. Bapak Samsi, Mas Heru. Nggih. Enak neh. Sopo? Ora kuwe ta. Wong kita to. Kuwi Apa peteng? weteng kok kuwi. Endi to? Lah kuwi.
Oh iya aja lunatan lah wis lunatan. Aja lunatan. Ditungane. Diceluk iki nek koncone ya. Iki ya tamu undangan. Ditungane. Kok aku Mugi-mugi Mas Arvin napa niku bangun reyok dadosa rejeki ingkang kathah ya Mas Arvin. Amin. Sakmenika ingkang pundi nggih enten to? Napa kesah? Teng pundi? Niki dilekne apa mboten? Jilap nih. Oh, anu tiange wonten Korea. Wah, Anu nek Korea luar negeri ngono lho. Korea tanggone Tarngiwan kowe iki anggere karo Hongkong. kowe iki anggere tak omong iki. Piye to? Sesuk nek lek omong sing bener Lah iya to bener to. Korea. Lah iya kuwi Korea. Korea. Lah iya to. Korea, Hong Kong, Taiwan. Mas Arvin teng Korea. Oh, Korea. Wah, alah. Ngomong karo Mas Arvin. Mugi-mugi keluargane Mas Arvin diparingono panjang umur, sehat Amin. selalu. Amin. Akeh rezekine. Amin. Sehat terus ya Pak Bu nggih. Masyarakate ngerti kowe ngerti kene Bu kira. Anu pomaan. Hah, ditungane. Kita pomaan to? Lho iki anggere ceplak ae lho. Wis ganti to? Wis ganti lho. Anu desa ngendi mang? Tamanan. Lah iya tamanan. Mugi-mugi masyarakate guyub rukun, mugi-mugi sing rawuh teng mriki sedaya mawon tak dongane panjang yuswa. amin. Mugi-mugi rezekine kathah. Mas Lan Agus. Mas Arifin sing teng luar negeri, mugi-mugi rezekine tambah kathah, sehat selalu. Amin. Matur suwun kagem Mas Arifin wis diundang rene. Ya, lah ya kula maksudku Arifin. Setelah kita ambene ngeten iki lho, Bu. Apa ae to. Remuk gara-gara tak apa-apa iki kok. Kowe iki anggere juga lek omongnya ya sing genah. Iya. Aja Mas Arvin. Lah ya Mas Arifin. Mugi-mugi Hitungane dhewe kok. lepe nek ora iki. Neng lho laptop lho. Kene njaluk. Lah kula sing lepet lho mesti iki anu waduh iki. Waduh. Lah kamerane sakmono gedine lho. Kamera apa? Colok arep nyuluh welut. Temonyo engko. Lek awakmu kan bunder. Heeh. Coloke bunder. Bunder. Lah kuwi kotake karek kene. Iya to Mas jajal Mas Pakno Mas. Ah, Bahaya. Kelap-kelip lampu di kota. Ye. Apik. Kelap-kelip lampu di kota. Demetaran. kok apik ya. Apik. Iki lek nggo nyuluh welut. Delok nggak percaya nyedek kok. Halah tenang kowe nek kono koyo ning JTP. Masa ta? Ya kotake lho. Nyambut Mas nggih. Nyambut saken iki. Halah aja mak rusak kowe kok. Alah kok mlebu iki. Jajal. Apik lho iki. Apik Bang. Masa yo kreatif. Delok jajal to, tak sentuhe, layare tak sentuhe lah. Layare. Ayo, dilanjut. Ayo iki awak dhewe dicepaki. Lah dilepas menggane lah ayo. Yo, Gas. yo.
Lah wis tak perangku putri seto malah aku suwan. Cek aku ya enak lho. Malah anu Agus lho. Ya wo ya enak. Oh dia-dia iki mbok biasa untuk koyo wong kreminen ngono. Aku wis sange semangatku dudohne neng desa Tamanan Kauman ini. Dudone apa? Dudohne mempesona. Lek karo jate iki apa jenenge? Apa kuwi jenenge? Anu romantis. Kowe apa iso romantis? Lah. Hah. Romantis gaya aku. Aku ke ngono kuwi lho. Awakmu ya kudu dudohne. Ya. Ya ta? Ayo jale. Ngapa toh? Ngapa? Ya. Lha iki kelek angger satu sing tenan. Surat terbukti blas lho. Bapak Ibu sedaya mawon. Niki pasangan serasi nggih pas nggih. Nggih. Jale kowe iki Mas Agus ngadeg kok. Alah, kayak digandeng lho. Kaya iki lho. Lah iya. Pasangan serasi tak didone pamirsa sedaya lho. Ya, Ndang. Bapak Ibu sedaya niki pasangan serasi nggih. Nggih. Alah genah. Pas nggih. Pun nggih. Digandeng. Gandengan ngono lho Mas Agus. Digandeng. Alah, sing wedok jan kaya widodari lah sing lanang kaya truwak. Wayang ben. Wayang ben ya, Dek. Sing wedok ki unyu-unyu lah sing lanang kaya mblotong. Kotak ya ben. Lah tak didone iki lho. Alah iki sempurna. Lah badine iki ya sembah alah sembloh hai. Bilang ngonamu lho. Kaya ngono ku sembloh hai. Kaya ngene iki lho. Digandeng lho pas ki lho. Lah ora sama rumah. Alah yo mikir-mikir. Nyapa to? Lah sing lanang kaya apa jenenge truwak ambune kados kaya iso. Wah, Ayo. wong mbok ngoco sik. Nyapa lho Mas. Masa ngene iki dilone keruak to, Dik? Lah kalau malah tekek lho. Sepekek orang. Wong kancane dilone keruak lho. Lah aku ki yo pas lho karo kowe iki lek dijakno kok malah. Piye ta? Lek dijak gantengan malah
Kayane kira betumon to. Ayo ngono ya. Lah iki lek cara mlaku lepas. Sedaya nggih ningali nggih. Lah kaya manten pas. Bar ditemokne kene pas. Neng sing lanang kaya Arjuna, sing kaya Widodari. Jan mendo. Jan mendo kowe. Mendo piye to? Lah wong kok disiarne dhewe apa ya enek. Lah wong memuji kok memujian dhewe. Lah iki pamangka ora ning sing nyandra, ora ning sing wiraswara, tak siarne dhewe. Lek awakmu tak siarne. Ayo. Bapak Ibu sedaya mawon, niki ameng napa niku? Seto. Seto. Tak duduhne lho ya Dek ya. Diduduhne awet kita itu harus menduduhne Mas Agus. Monggo Bapak Ibu sedaya mawon ameng napa niku dikenalke galongan duk etan, duk kulon, duk lor, duk kidul terkenang nyolong sibel nggih niki. Kepadane ganongan maling kok ya. Ajare kon nyarne. Lha wong nyolong kok sibel iki. Lah apa? Malah gaene kok desa bareng kok. Ayo tak jare digandeng. Nah. Sing ya. Ya. Sing apik lho ya. Tung tung tung. No, tung no Dek. Hei. Ya kowe mau aja tung-tungne. Aja ditung-tungne. Iso masang tung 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 sama mana? Yo. Sama. Oh ya, iki sing mlaku sing tenan ya. Ayo aku karo Dibut ya. Sing penting tenan ya. Ayo. Iya. Tung tung. Kowe tak kendali cangkem. Panjake mumet. Tung tung tak. Brak. Nang. Para pamirsa sedaya. Sing setri kaya Widodari. Lah sing lanang kaya wong setruk. Truk budune. Hei. Napa to? Alah. Gaya romantis ki wong ki dhewe-dhewe. Wong kok iso. Kowe iki sing mana iki? Sing tenan. Jajal tontonan ndek. Alah kaya aku ya. Kendange. Yo. Siarne. Yo. Ditondro. Ya. Sik ta. Sabar wong. Ayo Mas sing apik lho Mas. Ya disarne ya. Ya tak siarne yo. Tung tak. Brak. Yo iki sing lanang kowe blekok moncron. Apa Mas Agus? Anu sing lanang gagah. Hah? Gagah Oh, ganteng. yo apik lho jane lek nyarne. Saiki Bu nggih. Lang nggih tung tung. Brak. Tung. Siarne ya. Ya. Gus, siarne. Gus. Lah opo tukang nyondro gundudi tok iki lho. Rumah saku. Kowe ra ro to miku tak kene iki. Dalam hati. Apa ya enak niatne dalam hati ya. Yo. Ayo iki wis ta? Wis. Ayo, ngene iki pasangan serasi iki yang ngene iki Yo lho. dulene. Dulene. Ya, tung. Apa ta? Awe. Ya. Cerai. Ayo dulene. Dulene lho, Bos. Apa ya enak? Rumah saku. Kaya ngangking pitik lho iki kok iso. Ayo. Ya. Iki diterus ngene. Yo diterusne. Sansaya daru sansaya rame lho, Gus. Betul jan luar biasa. Warga masyarakat Tamanan iki kompak terus lho, Mas. Taman kompak. Oh, iya toh. Iya. Iki dilanjut neh. Dilanjut. Pamangka dadak yo akeh toh. Lah iya. Enek 1900. Lah ya. Oh ya siap. Ayo.